Betul dulurku lanang ngendah sing ngendah ya. Alhamdulillah bisa berkewarasan. Ayo kan, tuh salam-salam. Karo sing nggak fakultasi ya karo sedulur kabeh, utawa penonton sing bersana awake dhewe. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang banter sithik. Aku ki waktu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya wong salam ki yo ngerti sing digawe. Sing bako gak yo salam kok ngerti aku nyalami apa? Ini lho ya. Wong salam yo gune kare wajib, critane ngono, wong aku ya ora mudeng. Wong salam ki kudu ngerti karo sing digawe sing bayar kowe. Ayo baleni bareng piye? Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa nikmatillah la qaula wala quwata illa billah. Amma ba'd. Wong sing jawab salam tak dongake muga-muga rezekine akeh, turah-turah, sing duwe utang lunas, sing ora jawab salam utange bludak. Iya, wong menungso urip diwajibke menawa awake dhewe areng ngugih agama Islam. Lah sing kaji-kaji yo Mekah iki ya padha-padha didongake. Kapan dia awake dhewe iso ndongake insyaallah dijabah ana kersane Gusti. Ora ketan ndongake ya mlebu nang Mekah Madinah ngono. Pitake ngono. Ya tenang to. Dicedhakno ngono labe. Kok ora biku adubiar dhewe. Ayo sebaraku salam kowe gede ndongake sing aku gati. Muga-muga piye. Iya muga-muga sing aku gati bar glumbuke sanak sedulur sangka adoh sangka cedhak
tonggo teparo wis muga-muga durupun kabeh entek gawe do selamat ya ora ana rintangan iki ngatenan apa sunatan ya sunatan ya muga-muga sing diketake saka jenenge wis muga-muga dadi bocah sing saleh migunani nusa bangsa dalah abadi iya bener aku cerita kesuwen iki rawon siji iki ya elah gejek meniren ana kalau kuduke gejek ndawak ya aku apa ganteng aku apa piye dicedrake ya labine iki padat iki lho no wong salah ora dihukum kok kabeh iki menungso kabeh atah aku wis dolanan ngowo apa gopo iki lah ayo ngundang sing omah karya oh sing omah karya dimainke sing duwe ben seneng wis lah ayo ayo undang kok setan-setan demit jebolo iya tembung nang kene lah betule apa wong ya kalah jilmu ayo menungso kudu damyak kalau yen kowe wani maju ana ing papan utawa ana ing desa ndi to jeruk-jeruk kene aku sing dadi pepalanmu yo ger kowe mrene iya hibur yo hibur aja ganggu karo sing duwe gati yo aku wis njaluk izin danyang kaki danyang ingkang bawruksa ana ing tlatah bumi kene yo ger yen kowe bakal mrene dawa ayo tak barengi nanging hati-hati aja mbok tantang medeni yo wah sing nyimpen sapa kabeh ayo sing nyimpen sapa kabeh ayo ora wah katanya kira ada 10 wah edian oh layak sing buri duduknya bakal dikasino ayo butuh pungkring lah dua bisa ayo
Iya, fokus aja mo. Buko din. Wah, iya. Wah. Ayo, Rangga, ayo. Wah. Wah. Wis dumugi mong Sokolo. Dumaway kodrat panguasa ni Gusti Kang Bokos. Den nalika semono wonten jalmo ingkang irisi. Sang Bathara Kala anites awujud buta. Rambut gimbal sinampe pundak ora sang modot sang lugu dawane mitanggo prawoso bocah sungan bocah ontang-ante ugar-ugar awak sendang apit pancuran sendang uga sak pangalane Ali sanggulut dipin gawanin daratan Ditro mencorong Lekat yo surping sang Bandara Suryo Tulungan mau sang langit Bukan Cinangsi Mau Suryo Minangka saksi Omar Kanit sebab naik seperti Suarsito. Kami nung